prigel iki yo mbobot no. Oh, hamil muda. Puterane iki sing siji sing wis lair piye iki sing jenenge sapa kuwi El sapa kuwi wedok cewek. Heeh. Iki hamil meneh. Tak dungake esuk laire lanang gek dadi dualang ngono kuwi ya. Dualang sing kondang ngono no. Iki tapi sing tak omongke wau tenan. Mbak Prigel iki hamil muda berapa bulan, Mbak? Kula mboten. Sampeyan kok ngerti lah aku hamil? Wong ak dhewe iki lho lagi pirang minggu lho, Mas. Heh, sik aja ngawur ya. Maksud kowe suwe-suwe konangan dhewe to suwe-suwe gak maksudnya. Lagi pirang minggu kok ngerti lah aku hamil sampean aja buka wadi ngono. Anu kata aku lek aku ngempet. Ini loh kata manajemen panjenengan sinten iki? Sapa meme to? Meme tidak pakai K to? Kata meme ini. Lho meme lo gak ngerti sama tekoni. Ngertos kula di WA meme. Mbak Prigel kalau bulan-bulan ke depan, bulan-bulan ke depan itu tidak menerima job karena sudah hamil tua. Kalau sekarang Mas ini hamil Mas posisi hamil muda. Mula kula tekon hamil berapa bulan Mbak Prigel panjenengan? Aku gak menteng loh Mas. Lah sampean iki lho kok ngerti lah aku menteng malahan. Meme iki lho gak ero. Sampean ro aku menteng. Enggak ero lho meme iki gak ero aku ora meteng. Lah sampean ki lho piye kok malah aku meteng? Jenenge buka hati to ngono kuwi. Meneng kok coba terbanter.